Swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara tata tancarep ong dene Rama parna angong waja nyumeng bending ungkung risang Regyana Pati kang minangka cucuking Prawadya Bala Dimas Werkudara Jlitheng Kresna kakangku piye? Sajroning ngayahi Baratayuda iki pun kakang rumangsa entuk tamba ya Di. Tamba kepriye? Sagugure anakmu tetuka ya si Gatotkaca, Abimanyu luwih-luwih sadurunge Baratayuda kowe wis kelangan anakmu Antarja. Nanging rumangsaku saiki wis bali wutuh maneh Werkudara. Kok ngono iya? Piye nalare? Mara gage sawangen sing padha madhep iki putumu Sasi Kirana anak Gatotkaca wis katon walagang. Terus iki putumu Danurwenda anak Antarja ya wis katon gedhe. Yen pancen putu-putumu iki durung wancine mlebu nyang paprangan lho Di. Aku ya ora ngajak kuwi melu karepe dhewe. Yen aku ora entuk malah dheweke do nangis sedina ora meneng. Mula tinimbang nangis malah tak jak babar pisan. Kepara ben bisa ndasari utawa ngelambari marang pikirane dheweke. Yen dheweke mau ya anak Senopati. Lah iya to. Ing ngatasé bocah paribasan durung ilang pupuk lempuyange. Krungu swara mriyem lan bedhil kok ora nratap malah kepara ketok oleh seneng. Ya muga-muga besok dewasane bisa nulat kaya lekase wong tuane ya Werkudara. Banget panuwunku.
Ya kanthi aku kerep ngejak putuku loro iki rumangsa kaya entuk pemarem uripku jriteng Kresna kakangku. Pancena keh akeh wong tuwa iki yen wis putu katresnan mau kaya dene wis lumaku kanthi alami, yaiku banjur balik marang putu kok Di. Ora beda pun Kakang. Sakpatine anakku si Samba ninggal anak siji, putuku Duwara kae. Wah, rasaku wis kaya diijoli dening Pangeran Werkudara. Kresna kakangku iya. Jan. Kaya Bapak Semar ngono kae ya, Gong. Ayo to. Heeh. Bareng Bapak Semar iki wis putu, ora awake dhewe ora pati gatekne ngono modele. Apa ayo no? Mongko anake iki ting kelelet ning surpring iki Bapak Semar meneng ae. Apa-apa putu, apa-apa putu, apa-apa putu. Ayo jenenge besok ya kabeh ngrasake. Ha iya. Werkudara, piye? Aku nyuwun ana ngarsaning Pangeran, muga-muga turunku lan turuning Pandhawa bisa terus sumambung, tetep tetunggalan ya Di. Muga-muga sing nyipta jagat ngijabahi. Kejaba saka iku, sak sedane Senopati Kurawa ya kuwi Paman Prabu Salya. Manut petungmu Kurawa isih pira Di? Yen manut petungku isih loro. Loro kuwi wae dedengkot kabeh yaiku Kurupati lan Sengkuni. Ing atase mung kari loro wae kok ora gelem nungkul ya Di. Malah tak arep-arep aja nganti nungkul. Karepen katok anggonku ngesok marang kanepsonku, ngajar marang wong loro kuwi. Nanging tak ambali ya Werkudara, yen sing jeneng Baratayuda-mana mujudake perang suci. Nadyan perang nanging ora kena ampya awur-awur. Sabab ya ana sajroning Baratayuda iki dadi ajang sing utang kudu nyaur, sing utangke wis wancine nagih. Kejaba saka iku Di, nadyan musuhe mung kari rong glintir lan kabiyantu dening Wadyabala kang ora akeh, ning tak jaluk para satriya Pandhawa Hupalawiya aja padha nyangga enteng. Ya sabab mung kari loro mau malah dadi ujian kang abot. Tumrap pangudining adiku Pandhawa oleh bakal njaluk bali wenange Werkudara. Kresna kakangku iya. Mring mangsut narimeng kalbu budine kang den bawahane wenganing Tyasukara Sikara bala kang kumingal perang tanpa samya matali lur kadek wreteng kongkong dan mangkong mangun seni Papatih tambak ganggeng lumayu gawe kaget. Lho nggih. Unjuk uninga sinuwun. Punika wonten madyaning Tegal Kuru sampun wonten barisan sisaning Wadyabala Mbulu Pitu. Miturut katerangan senopatinipun Patih Sengkuni. Wah. Iki sing tak enteni. Danurwinda lan Sasi Kirana. Ayo ndak kanthi maju ana pabaratan. Surak-surao minangka tetenger samapta ing gati sawiga ing diri ngestakaken dawuh Kanjeng Eyang budhal dina iki. Suara
maju, maju. Yo, ayo. Yo, Atur-aturan. Aglar ning Paseban Jaba Bindara bengkang samudra Abrabusananing wadya wong Dadinding Praprawira Rekyana Patih Sudira Tidem kang sami sumewa wah latialah durung suwe anggonku lumaku saka Pasanggrahan Bulupitu kepapak ana satriya Kurwaking brengose dilinting-linting sampirke kuping
Sapa sing dadi cecunduk ing laku tambuh marang aku? Yo. Aranku Raden Setyaki. Setyaki Singa Mulang Jaya. Singa Mulang Jaya. Wresni Wira. Wresni Wira ya Bima Kunting Edyan bocah meyayat jenenge pirang-pirang. Bali takon ana barisan segelar sepapan. Tundake nyerang aku jati angaran payunge megar kowe jamur barat. Sapa sing dadi cunduk ing laku? Yo. Pakai sete ratu gustiku Prabu Gojaksa. Temenggung pangkatku saka plasa jenar haranku temenggung Salukat Katut Barat. Salukat Katut Barat pancen bener. Ayo nyimpang ngiwa utawa nengen. Dudu kowe sing tak goleki Pandhawa 5 kon maju bareng kelakon ketandangan dening temenggung Salukat Katut Barat. Aja ngembelu ndasmu kowe. Ora sang goleki sing ora ana Setyaki kang bakal mbabati barisanmu edan-edanan. Slintru kang rasa, slintru kang jiwa. Sugih kendel Bondowani. Ayo para Kurawa kon nungkul. Para Kurawa wis entek tumpes tapis tanpa sisa. Mung kari Duryudana ratune karo Patih Julik Sengkuni. Kon nungkul marang para Pandhawa negara Ngendraprastha wulungna. Kang sarta separone negara Ngastina. Mbuh ora edep. Durung mundur yen durung dadi gotongan ora bakal rampung yen durung Sinuwun Prabu Duryudana jengkelang kuwandane. Ayo maju kepara ngarsa leganing atimu. Kelakon ketandangan dening Setyaki sugih kendel Bondowani merangi tatal grajamu. Lena pangendamu, lena kaprayetan lair lan batin tebyak dadamu melengsati kamu aja takon dosa Gusti Aki.
Hedian. Ho, hit, ai, a, was. Ho, wo, wa, lo, wa, ho, hit, wo, was. Wa, ho, wa. Lo. Ha, waya. Oh, hiya, wait, push, oh, third, was. Hey, back. Us! He!
Wadya bala ploso jenar gulungen genderamu bangkana gegaman iki Gojaksa aku Sara Basanta aku sakloron kang bakal ndepani Rananggana ayo para Pandhawa kroyoken aku ndak remet dadi ndok pengamun-amun kuwi Piyuh ibarate wong mangan sepisan wareg selawase ayo cobanen kelakon blingkat nyawamu sumekean tak no Babah ndepane lemah
Senopati Pengapit Risang Gojaksa dupi dipun tamani wujudipun kuku Pancanaka kaliyan Risang Werkudara ingkang modot sadepa dawane tanggap ing sasmita Risang Sara Basanta den Lumpati Prabu Gojaksa bali urip meneh kaya wungu saka nendra. Iki jarene panenggak Pandhawa sing kekuatane kagila-gila kowe Werkudara. Iki sapa? Sara Basanta. Adine Kakang Gojaksa. Aja musuh kakange, musuh adine kowe durung karuan bisa unggul ing yuda Werkudara. Cangkeme. Bak. Dumawur mangawur awuwurahan pengarane ngajurit kong maguru kongso tetek kaya butula wur panjriting turang gesti nyumeng duwaja kang kekitir rekata ingkang duwaja duwaja lelayu habit aja senopatine si Sengkuni musuh sedulur-sedulure Gojaksa karo Sara Basanta tinemune uga hanggaduh kasekten sing linuwih angger tak pateni dilumpati bisa urip meneh angger tak pateni dilumpati bisa urip meneh mangkono makaping-kaping. Dimas Werkudara, jliteng Kresna kakangku piye? Sejatine si Adi wis tau nemoni lelakon kang kaya mangkene. Apa iya? Iya. Aku wis tau nemoni lelakon kaya mangkene wis. Wis ta, nek dijak rembukan, nek dijak jagongan ki aja kongguri ngono kuwi. Aku kongguri ya iso. Orane ngono. Nek omong-omongan iki lho. Nalikane biyen Nyai Werkudara ana ing lelakon Pandhawa Syukur. Biyen Nyai Werkudara mateni ratu sakembaran, ratu saka negara Argabentar sing jenenge Prabu Hamsa kang sarta Dimbaka. Ratu sakembaran kae isih eling carane Werkudara mateni. Ya isih eling. Lah kuwi ya mangkono uga ora beda adoh kelawan si adine Sengkuni ya kuwi si Gojaksa kang sarta Sara Basanta. Ratu sakembaran kuwi pancen pranyata yen mateni kudu nganggo cara ngono kuwi. Wah, ora omong wit bau-bau.
Abrabak sura kabranang geget waja mlintir gumbala sukal wijiling sabda ing Werkudara gembelu sirahe kowe wong kejem Werkudara adiku sing tak tresnani sekarone mbok dukumba nganti pecah sirahe wis entek kesabarane Pati Sengkuni iki senopati negara Ngastina Werkudara kepeksa aku tega karo kowe tandang risang bayu siwiri tungkul manembah anglir boyo kontap ayo Werkudara iki senopati negara Ngastina Rekyana Patih Harya Sengkuni Sengkuni ora narimakake patine adiku sekarone sing mbok pateni kanthi cara sing siya. Mbok dukumba karepmu piye? Wah, Patih julik, Patih lecep. Kowe sing tak anti-anti sajroning perang Baratayuda Jaya Binangun iki. Pandhawa uripe kesurang-surang, Pandhawa dadi wong buangan, Pandhawa dadi wong alasan. Ya merga saka reka dayamu. Merga sanggit rungsitmu dina iki dibuktekke Werkudara apa Sengkuni sing dadi pakan gagak batange iki gong rame gong Sengkuni maju dadi senopati wah yo iki yang kutunggu-tunggu terus apa ya Sengkuni dadi senopati wah wayang sak kotak ipat-ipat aja turun anak putu wayang sing tak gedhingi Sengkuni apa ya kowe gedhing wah gedhing keburu sengit ipat-ipat aja turun anak putu wayang paling tak anyeli wayang paling tak gedhing iki Rekyana Patih Harya Sengkuni Patih bejijat provokator kowe ya kowe kita kok gedhing karo Patih Sengkuni ah mbiyen bojoku tau dikeloni ya wah iya kudu mangsaku ayo dibuktekke maju ke para ngarsa ngejak pirang dina tak ladeni ketandangan dening Patih Sengkuni kowe Gus
Alih Gong, alih Gong. Ayo. Katokno kabeh kasektenmu, Gus. Ayo. Sing rusale. Ketokno kabeh kasektenmu cah bagus. Nah, sirah iki le, Milia. Geger le. Nah, ayo sing rusa. Kaya dipijeti Werkudara. Ciluba. Ya, Milia. Setan. Ciluba. Iki sapa? Kang katrajang ing dahana wadya sangkep keprabon perang kang obro markata ing kowe mundur kowe kalah Werkudara ora kalah lho lah kok mundur leren ngakoni kalah wen dadak isin nyatane wong perang ya ora kudu menang terus Werkudara. Apa ya? Wong perang kuwi ora kudu perang terus, nyawang kondisi fisik. Wah iya. Kadang ya menang, kadang ya kalah. Iya. Mula wis tak kandhani ning ngarep babakan aja ngentengke ambak mung sak patih Sengkuni. Iya. Nyatane kuku Pancanaka ora ginawe rasa. Godo rujak pul ora bisa mbucikke kulite Patih Sengkuni. Lah iya. Kowe tak critani, kowe tak dongengi ya Werkudara. Babakan apa? Biyen nalika lelakon Pandadaran Siswa Sukalima. Pandadaran Siswa Sukalima. Nalikane gurumu ing Sukalima Bapa Pandhita Durna nalika njupuk wujude Lengatala ana sajroning sumur. Iya. Sumur bareng tekan
Ya kuwi Lengatala bareng tekan lambene sumur, Lengatala disenggol nganti kutah ana ing Jrambah, disenggol karo Patih Sengkuni. Banjur tumindake Patih Sengkuni kaya ngapa? Lengatala kuwi mau digawe gulung karo Patih Sengkuni, mula ora aneh ora mokal. Kalamun Patih Sengkuni kae ora bucik ing gegaman, ora bucik ing senjata apa wae merga awake keborean Lengatala Werkudara. Iya. Lah banjur apa sajroning Baratayuda Jaya Binangun iki Pandhawa bakal kalah mung sabab ora bisa mateni Patih Sengkuni. Ora ya sih. Sak sekti-sektine menungsa kuwi mesti duweni pengapesan, mesti duweni pengapesan. Iya. Lah banjur tuduhno pengapesane Patih Sengkuni mapan ana ngendi? Jliteng Kresna kakangku. Saiki pikiran, kowe wis gedhe. Kowe wis gedhe kudune bisa mikir, kudune bisa nalar. Nalikane Patih Sengkuni gulung, Lengatala kutah nang Jrambah digo gulung Patih Sengkuni. Wiwit pucuk rambut nganti jejempol sikil kabeh keborean Lengatala mesti ana perangane awak sing manggone nyelempit sing ora keborean Lengatala. Ya kuwi kang dadi pengapesane Patih Sengkuni. Piye? Aku urung mudeng. Lengatala kutah dinggo gulung Patih Sengkuni, dinggo gulung Patih Sengkuni. Lah wiwit pucuk rambut nganti jempol sikil mesti keborean wujuding Lengatala. Kuwi mesti ana to di perangane awak sing manggone nyelempit ora keborean Lengatala. Ya ing kono sing dadi papan pengapesane Patih Sengkuni. Dimas Werkudara. Musik aku urung mudeng. Lengatala kutah. Terus dinggo gulung. Dinggo gulung. Mesti ana perangane awak sing ora kenekan Lengatala. Endi ya? Apakah Anda pengen tahu? Pengen. 400. Kabeh kudu nganggo duit. Ayo. 400 nggo Bagong. Heeh. Bagong ngerti no. Wong tuwa aku timbang sampean, ya aku bisik ana ngendi papan pengapesane Patih Sengkuni. Gendong no ra gedok aku. Nah. Bisiki malah nggoyo. Wis dibisiki Bagong. Wis. Ana ngendi dudono papan pengapesane Patih Sengkuni. Mapan ana ing Dubur Cantaka. Bagong ngapusi. Bagong kok beda sing dibisiki karo apa sing dikandhane Jliteng Kresna kakangku. Jliteng Kresna kakangku kandha pengapesane Patih Sengkuni mapan ana ing Dubur Cantaka. Kowe mau bisiki ning ngendi to, Gong? Ning silit iki. Lah ya kuwi padha. Cara aluse iki ya Dubur Cantaka. Kowe iki wong Jawa ya mbok rada dialus sithik, ora kok silat-silit. Wong tanah Jawa, wong ketimuran kok omong silit. Ora entuk. Ngomong kok silit, ora entuk saru. Apa nek dirungokne priyayi akeh kok omong silat-silit. Lah kono malah ping swidak jaran. Gendir pisan. Mara gage tindakno sena. Ayo, kowe mentas megur anyar kowe maju neh. Ngejak pirang dina kowe ora bisa mateni Rekyana Patih Harya Cengkuni. Ayo, aja semekean. Sak ndhuwure langit isih ana langit, sak sekti-sektine manungsa duweni papan pengapesan. Apa kowe ngerti, apa kowe paham pengapesane Patih Sengkuni? Aku wis ngerti, Werkudara wis sumurup. Pancen dina iki dadi takdir Sengkuni mlebu ning neraka jahanam. Aja endo karo patimu.
pengapesane Patih Sengkuni mapan ana ing Dubur Cantaka. Aduh mati aku. Sengkuni tiyang sae. Sengkuni tiyang jujur. Petruk, Dalem. iki sing ndi? Lah wis gendang kok ora ero. Sing ndi aku ora ngerti. Sik, tak bukake sarunge sik. Nah iki kudu diteliti kanthi permati nganti tekan jroning ati. Wah, kuwi rangkepane Patih akeh. Lah niki lho. Lah, niki sing ana lingire niki. Lah, niki pengapesane Patih Sengkuni. Oh, lah Patih Kempro, musilite Patih Gudiken niku lah. Ning kono nggih, lha iki pun niku lha sing kerembut. Nggih teng mriku pengapesane Patih Sengkuni. Mati aku. Rekudara aku njaluk urip. Rekudara aku tobat aku aja mbok pateni. Kula tiyang sae, kula tiyang jujur. Bola bali wong elek pengapesane ya elek. Dak! Wah, jadi enggak nek. Wah, jan. Hah, buang ambumu ora enak njaluk parfum Ndara Werkudara ngono lho. Ndara Werkudara kula nyuwun parfume Ndara. Ambune apa ya? Kaya tau roh ning lali nggone. Apa ya iki ya? Sik tak eling-elinge sik. Werkudara apa wis mbok pateni ya, Ci? Wong edan Werkudara. Aduh, mati aku. Aku aja mbok siksa. Aku njaluk urip. Aku tobat. Tobat. Ing kene jagat bisa tentrem lamun Sengkuni mudar. Siwa mancing. Nata Kresna nang ngandika Yayi Prabu Hayuwa sung kawing tias mulat solae ngarinira. Hara apa? Pek kowe mentala mendi? Kulite Sengkuni ndok beset-beset nganti kaya dene ora rupa menungso. Kemeropok aku. Satyaki kula wonten dawuh.
Sanadyan to wujute mung kari bangke, ning bangkene Sengkuni iki isih ana gunane. Tunggunen bangkene Sengkuni sak wayah-wayah aku mbutuhake, mengko bangke iki larapno marang pun Kakang. Sendika dawuh Doko Prabu. Kon nunggu batang. Kok ya elek men nasib Istiaki. Yo ngalah. Kaya ngene iki lho. Oleh-olehane Gusti Allah kuwi ora sare nandur ngunduh utang nyaur nyilih balekake sing gawe bakale nganggo. Wah jan. Mati Patih Sengkuni menunjukkan pukul 2/4. Mati dengan mengenaskan. Ya, mestuti dawe Koko Prabu Ndrawati, nadyan to isih durung rampung Baratayuda nanging kudu tetep waspada. Jare Sengkuni nadyan to wis dadi batang, mengko isih ana guna paedahe. Jajal, tak pengin ngerti apa gunane batang Istiaki iki. Oncat saking payudan nenggiri Sang Prabu Duryudana lawan titihanira gajah murdaning kung. Giya manjing jroning wana ngeblas lakune Prabu Duryudana yektine miris raos sing penggalih krana wis kentekan wadyabala mulat ingkang paman Patih Sengkuni wis gugur ana madyaning palagan. Awit saking puteking tias Prabu Duryudana ing mriku wonten wujuding kedhung. Kedhung jamuna pastane. Prabu Duryudana sigra hanggebyur jroning kedhung slulup sajroning kedhung jamuna. Ora mikir supaya datang aku citra. Ambyur jroning kedhung iki dina iki Duryudana. Deptos mak aku nyawang selendang biru. Sara
rada palwon uting ranu Ngesek karsa mirot dening kanyut mandi seling ira Gusti rohing tamal mirah Setyaka wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Prabu kepareng amiji kelawan ingkang putra pun Setyaka wis pirang candra lawase anggoning sur nglakoni matirta ana sungapaning Bengawan Dagiratri ya mung mituhu reh perintahe wong tuamu Yayi Prabu Kresna kira-kira iki wis pirang sasi Setyaka petang kula sampun sapta candra kalenggahan punika Dawa Prabu tegese wis 7 sasi inggih kok ya wis suwe men ya Setyaka ndak kira isih 2 sasi apa 3 sasi Setyaka kula wonten dawuh wa Prabu ora iki ilining Bengawan Dagiratri iki banyune kok butek banyune kok buket iki kira-kira ning dhuwur kono ana apa Setyaka? Wa, ketingalipun nginggil mriko banjir bandang wa. Banjir bandang inggih. Loh, lah iki nak pancine ketiga ngerak. Ora tau grimis, ora tau udan kok banjir bandang ki nalarmu kepiye Setyaka? Loh, inggih wa. Inggih, sawetawis wekdal niki wonten Jawa. Jawah kentunan udan kiriman inggih wo ngantos toyanipun tumut buket iya nganti rasaku kok ora kepenak anggonku nindakake matirta utawa kungkum banyune buket tur manehe dandane arus ambune banger lan bacit inggih mestinipun saking agengipun banjir menika ngantos adamel kapitunan satemah banjir kala wau campur kalian siti ingkang dangu mboten kenging toya wa mangkono kamangka kadang kala aku ya weruh batang jaran batang gajah dokeli sok-sok ana bangkene menungsa barang mbok menawi teng inggil mriku wonten bencana wa wonten bencana piye wonten risaking kawontenan saged kemawon wonten prahara utawi lindhu ingkang anjalari kathah tiyang sarta sato kewan ingkang pejah kasempyok ing ngaradan satemah keli wonten saklebeting banjir bandang kala wau Yoko ucapmu ki tenan saestu Dawa Prabu sorote pandam sumulong amadang idro pasare yang ngenani madono katon remu-remu kalingan ngangkrangan sang dyah manah engkung sumungkam guling sang kakung rarapo alon puwo sira babo yayi eman berantik brangta yayi ulun tadah runtik Yoko wonten dawuh wa kowe kuwi anake wong pinter, kowe kuwi anake Prabu Kresna, bapakmu kuwi titising Bathara Wisnu.
Sapa to sing ora ngerti Prabu Kresna? Lah kok anak-anak gento kaya kowe kuwi. Ayo. Kowe ngapusi karo uwakmu ora? Anggepmu iki aku ora ngerti ngono apa piye? Kuwi banyu banjir kuwi banjir getih, iline getih wis dumadi perang Baratayuda Jaya Binangun. Lah kok kowe bisa ngucap kuwi banjir bandang walik watu? Ning dhuwur jaremu dan deres-deres ndasmu ngono piye? Ayo muni yo. Mongko kowe kuwi ra dikongkon karo bapakmu. Nggonku tapa iki aku kon ngenteni mekare kembang terate. Yen kembange terate wis megar, tegese Baratayuda wis dumadi. Ya ngono apa ora? Inggih, wa. Layak to layak. Pirang-pirang sasi kembange terate ora megar. Lah jebul pucuke mbok taleni bulah ngono kok. Nalarmu iki piye? Ayo, pangsulan. Menungso ra cetha. Kowe nyepelekke karo wakmu Mandura. Iya. Aku ben ora ngerti Baratayuda Jaya Binangun ngono. Daluk pecah ndasmu lho piye? Prabu Den samya marsudeng budi wewekotipun waspaos aja dumeh bisa muwus yen tan pantes ugi Koko Prabu mangke riyen do Koko Prabu sareh do Koko Prabu sareh piye lilar patenane anak Mustya kowe mengki riyen lepatipun Setyaka menika menapa ngapusi karo Baladewa liripun coba to genah banyu banjir bandang ilining batang genah wis dadi Baratayuda Jaya Binangun lah kok jare kono ana bencana alam kembang trate layak kok ora megar-megar jebul pucuke ditaleni bulah dengkele mlocot wis Setyaka apa patut ngono kuwi dadi anake Kresna iya ora patut tak patenane anak Mustya kowe iki Kresna. Mengki riyen. Mugi kawuningan do Koko Prabu. Sedaya ingkang dipun tindakaken kalian Setyaka menika estunipun kula ingkang mrentah. Karana menapa? Paduka Koko Prabu daya-daya kepengin dados senopati wonten ajanging perang Baratayuda Jaya Binangun rak ngoten to? Iya, pancen kaya mengkono Kresna. Kamangka paduka Koko Prabu niku mboten wonten musuhipun. Aku dimungsune sapa-sapa gelem. Lho, mboten ngaten. Baratayuda niku mawi paugeran perang nganggo aturan. Milanipun Koko Prabu menika kula lenggahaken, kula singitaken wonten Bengawan Bagiratri supados paduka Koko Prabu mboten ngawuningani gumelaripun perang Baratayuda Jaya Binangun menika do Koko Prabu edanane. Kresna. Lah terus nasibipun Kakang iki piye, Yayi? Apa ya ora kelakon pun Kakang najan to ora melu Baratayuda ning aku iki yo kepengin weruh gelaring Baratayuda, Kresna. Inggih Koko Prabu inggih. Punika Baratayuda Jaya Binangun sampun kelampahan kepara meh sampun rampung Koko Prabu. Welah edanane. Dadi tetep aku iki ora weruh gelare Baratayuda, Koko Prabu. Paduka niki mangke tetep badhe mirsani kepara nyekseni Baratayuda Jaya Binangun nanging ingkang pungkasan. Sing dadi senopati ingkang rayi Prabu Duryudana lumawan tanding panenggak Pandhawa pun Bimasena. Namung cacatipun do Koko Prabu. Cacatipun Yayi Duryudana sak mangke tinggal glanggang colong playu. Yayi Duryudana dinten sak mangke umpetan. Tuh Yayi Duryudana umpetan inggih Koko Prabu ngisin-ngisini. Lah nggih menika to Koko Prabu. Lah menawi paduka badhe mirsani gelaring perang
Baratayuda Jaya binangun paduka Kaka Prabu kedah makarya. Aku mbok kon dadi apa Kresna? Minangka dados paseksen, sami-sami nyekseni gelaring perang. Mangke lah sumangga Kaka Prabu kula dherekaken ngupadi papan umpetanipun Nyai Duryudana. Mangkono Yayi. Nuwun inggih. Ya. Yen pancen mengkono ayo enggal budal. Kula nderek Kanjeng Rama ora usah melu. Ribet-ribeti rombongan kowe. Wis piyaka wis. Ora usah melu ki tetep ning kene le dhisik. Dijaga ning kene dhisik. Semangga Kaka Prabu lon-lonan lumampah. Ayo tak derekke Yayi. Sira anggeg guru kaki amilya manungsa kahang nyata ingkang becik martabate Kaka Prabu piye Kresna nitik saking titihanipun Nyai Duryudana wujudipun gajah murdaning kung ingkang mandheg wonten wingking kula wau mratelaken Nyai Duryudana sakmenika mapan wonten ing kedung Jamuna mriki. Ngono Kresna. Lakar kasinggihan. Cobi Kaka Prabu kula aturi nimbali menawi paduka ingkang nimbali tartamtu kemawon. Yayi Kurupati badhe ketingal. Ya Kresna, mara coba tindakake. Yayi Prabu Duryudana kula pun kakang ing Mandura Prabu Baladewa sumangga Yayi paduka Yayi Duryudana menika trahing kusuma rembesing madu wijiling atapa tedhake ngandana warih kenging menapa Yayi Prabu trimah namung umpetan Yayi paduka ampun ngantos memirang jagat kula aturi eling paduka sampun ngenyam kamukten wonten ing negara Ngastina. Gelem muktine ya kudu gelem rekasane. Yayi Duryudana, paduka menika trah Sabta Arga. Trahe wong kraton, trahe wong seneng tirakat. Ora ning trah Sabta Arga ingah-ingi. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kula aturi mentas, Yayi. Ana padha mirah ingsun rehaten pas pokong mijel tuhu dahar tanpa karya
sesembahan kula Duh Koko Prabu. Cetha paduka Koko Prabu tega kalian kula. Sumangga Duh Koko Prabu pejah gesang kula borongaken dhumateng paduka Koko Prabu. Yayi. Ora ana jamak lumrahe ratu kok pasrah glundung semprung. Nyoh aku patenana menika mboten wonten Yayi. Kula aturi menggalih. Kula aturi metang-metang kanthi jangkep. Para kadang Kurawa sak mangke sampun tumpes tapis tanpa tabet tegese Kurawa wis entek. Kok Yayi Prabu terima umpetan wonten pundi jiwa kasatriyan paduka Yayi? Yayi, menawi paduka kersa jumeneng senopati ngadepi Werkudara pun Kakang Nalendra Mandura Prabu Baladewa ingkang badhe mbotoi Yayi Duryudana. Duh, matur nuwun Duh Koko Prabu. Sumangga Werkudara diadepi Werkudara didadaki jenengan ketinggalaken jiwa kasatriyan paduka. Panjenengan gembong-gembonge para Kurawa. Duryudana kudu menang Nyai. Sampo samya metali ler tatit wileting goto Duh Koko Prabu Mandura punika Yayi Duryudana ingkang sampun mentas saking Kedung Jamuna. Ya Kresna. Yayi Duryudana ki ora wedi, ora jirih getih, wedi mati nanging Yayi Duryudana mung nunggu praptanipun Kakang Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Merga apa? Merga Werkudara sing mbotoi Kresna. Kalamun Yayi Duryudana ora ana sing mbotoi, kuwi jenenge ora adil Kresna. Oh, mekaten to. Ya. Menawi mekaten paduka Koko Prabu, aku mbotoi Yayi Duryudana. Yayi Kresna mbotoi panenggak Pandhawa Werkudara. Nuwun inggih. Ingkang tarung jagone botoe ora entuk ngewangi. Nggih. Jago mungsuh jago menawi mangke botohipun ngewangi dhateng jagonipun tegesipun botoh musuh botoh. Ngaten nggih? Ya, iya Kresna. Ampun ragu-ragu. Iya. Ora entuk ewang-ewangan. Sing tanding kareben jagone botohe mung nyawang. Lho nggih. Werkudara, Kakangmu Duryudana wis samapting gati sawego ing diri Yayi. Yo. Aku selak ora mentala nyang panandange kawuling negara Ngastina. Kang rina wengi mung jerit merga kamur kali Duryudana sak kurawane. Ora sang gembelo. Ora sang gembelo sirahmu Werkudara. Duryudana wis samapting sawega ing diri. Nguntapke nyawamu ning kawah candra di muka. Semangga botoipun ngalih Koko Prabu. Ya Kresna, manut. Banjur
Ah. Ah. Hoto singo barong. Nyanyi, Nyanyi Duryudana eling nyanyi. Nyanyi Duryudana eling nyanyi, eling. Nyanyi, Nyanyi Duryudana eling nyanyi, eling. Prang campuh adu gada. Raden Werkudara lumantan tanding Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. Dasare Raden Werkudara dalah Prabu Duryudana padha murite Nalendra Mandura Prabu Baladewa ing olah gada. Kalamun Raden Werkudara nyepeng gada katon rusane kalamun Nalendra Ngastina Prabu Duryudana katon prigele. Sigra tanggap ing sasmita risang Nalendra Mandura Prabu Baladewa anyasmitani Nalendra Ngastina Prabu Duryudana kanthi sesebutan eling tanggap ing sasmita Prabu Duryudana kalamun pengapesane Radyan Werkudara dumunung ana pilinganipun ingkang kiwa den gebuk kanthi swara jengkelang rubuh Raden Werkudara modar Werkudara. Adeko ameni. Ngono kok jare ora ewang-ewangan piye? Ya. Kresna ora bakal miwiti yen ora diwiwiti luwih dhisik. Werkudara. Kowe kok kaya bocah cilik to, Di. Ditibani gadane Duryudana nglumpruk tanpa daya eling. Baratayuda iki perang suci lho, Di. Baratayuda iki perang suci, tagih tinagih ing antaraning utang loro, nyaur loro, utang pati, nyaur pati. Yen Nyai Werkudara nglumpruk kaya Linala Sanata bebayune. Banjur kepiye nasibe para Pandhawa, banjur piye nasibe para kawula ing negara Ngastina. Banjur kaya ngapa surake jagat. Nyai Werkudara yen mun digebuk karo Nyai Duryudana nglumpruk tanpa daya, aja ngaku murid Dewa Ruci kowe. Tak wenehi gawean. Gayane mriki.
antarane perang Bendara Mundara Werkudara karo Nalendra Ngastina Prabu Duryudana kowe mubeng ana sak kiwa tengene Tegal Kurusetra kanthi bengok puwa. Napa niku? Puwa ya wis pokoke bengok ngono. Puwa. Napa lagi puwa niku napa? Pupu kiwa. Lah nek sing tengen ora iki pupu sing kiwa. Wis kowe iki ndak kongkon enggal budala puwa pupu kiwa. Puwa pupu kiwa. Lah nek antarane tengen karo kiwa. Ambine iki lho. Wis ndang budal. Puwa enggal tindakno. Yen ora kok tindakake ya ora enggal rampung Bharatayuda iki, Petruk. Nggih, ayo Gong mangkat. Dara Werkudara puwa. Dara Werkudara puwa. Suwa. Lah. Suwa. Bengok sora Petruk kantong bolong puwa tegese pupune ingkang kiwa. Dupi mulat solaing Petruk kantong bolong tanggap ing sasmita Radyan Werkudara. Banjur kelingan lakon duk rumuhun nalikane lakon Pandhawa Dadu. Ingkang Dewi Drupadi dipun sikara kaliyan Raden Dursasana. Kang sarta Prabu Duryudana lakak-lakak nyincing kampuh satemah ketok kawis tinggal pupune ingkang kiwa. Ana ing jaman lakon Pandhawa Dadu satemah Raden Werkudara greng-greng. Sajroning batin ana ing lakon Pandhawa Dadu Raden Werkudara hambatin besok kapan bisa ngrubuhake Prabu Duryudana kanthi lantaran gebuk pupune ingkang kiwa. Duwi Petruk kantong bolong sampun paring sasmita. Ya tanggap risang Werkudara den gebuk kanthi karosan ingkang pungkasan ngletak Prabu Duryudana. Campuk Cakra. Lah jenengan kok ngedalaken nenggala? Anu aku ki pusakaku sing ora diisis. Dadi rada njamur ngono lho Kresna. Sami niki cakra nggih sumuk ning jero terus. Kedah medal sak wanci-wanci. Ini ki arep nesu ora sida. Petruk kurang ajar lho, kurang ajare Petruk. Bengok puwa-puwa. Ngewangi Werkudara nyasmitani. Yen pengapesan Yai Duryudana mapan pupu sing kiwa.
Nyuwun sewu Duka Prabu. Paduka ingkang gelar paduka ingkang saged kedah ingkang saged gulung. Ingkang miwiti sinten? Ingkang miwiti bantu binantu menika sinten? Paduka Koko Prabu nyasmitani Yayi Duryudana eling. Duryudana eling, Duryudana eling. Punika penampanipun Yayi Duryudana tanggap ing sasmita kalamun pengapesane Yayi Jodipati dumunung wonten pilinganipun. Lah terus mboten saged dipun lepataken menawi Petruk kantong bolong nyasmitani Raden Werkudara kanthi puwa-puwa pupu kiwa. Awit perjanjen ngajeng kala wau botoh mboten angsal mbantu dumateng jagonipun. Nanging Kresna, nanging Werkudara sawangen. Yayi Werkudara ninggal ing tata krama wani ngasap Yayi Duryudana nganggo wujuding godhong, nganggo ora kanthi cara kamanungsan. Kuwi perange kewan dudu perange senopati. Koko Prabu, nandur ngunduh punika sejatosipun Yayi Duryudana nampi karmapala lelakon duk kepengker. Lho, kok Yayi Kresna bisa medhar sing kaya mangkono? Niku nggih. Awit duk kepengker. Yayi Duryudana menika nggih nate ngasap wujudipun pendhita ingkang nama Begawan Mitreya. Nalikanipun Begawan Mitreya tetapa mbisu wonten saklebeting guwa, dipun tangleti kaliyan Yayi Duryudana. Pandhawa nek umpetane ngendi? Gandeng Begawan Mitreya. Tapa mbisu mboten pangsulan satemah Begawan Mitreya kala wau dipun asap kaliyan godha ngantos dumugining pejah pramila Koko Prabu. Menawi Yayi Duryudana dipun asap kalian wujudipun godha rujak pula sejatosipun menika ngunduh poing pakarti. Waduh ning aku ora tega Kresna. Sumangga dipun sawang kemawon. Kanthi sesanti Suradira jayane ngrat Swabrasta tekaping ulah Darmastuti. Bata mboten usah tumut-tumut Koko Prabu. Suru sumbar lindu bumi guncing kemaluduk guntur ketuk Sri Duryudana wis nglumpruk tanpa daya anggo gumletak lir bangkene buta rambut lukar gembel marus irung gruwung kuping perung mripat ceplong lambe nglonyom suku kanan kiring pokah lengen sengkleh pundak dengkleh busana sebit taruntang ranting badan sakujur dedel duel ajur momoh. Apa to darunane kaya mangkono labet sang sena datan ana mareme nyomi lara marang mengsah enget marang candalaning sang kuru pati sakedap-sakedap hanggero sora sang Werkudara sarwi anjambak rambute Sri Duryudana nunten mestaka kajebles-jeblesaken wonten ing Padasturi. Ewa semono pret nyawane Duryudana nganti asawang kunarpa datan bisa pejah. Dangu-dangu sang Werkudara kendel genyomi lara labet wis rumaos bosen temah amung jumeneng hanjegrek teteken godha rujak polo nenggane mengsah ingkang apindo layon. Ancut mergo manjing samudra tulya dreng Werkudara wong gemblung tutuk-tutuk nanggonmu bungah-bungah merga rumangsa menang perang monggo sejatine kuwi kalah sing menang kuwi aku
Sebab sadurunge aku mati wiwit cilik nganti tuwa aku tansah urip kepenak mukti wibawa mubra-mubru mangan enak nandang wutuh. Ngrasake Anyokrawati mbau denda dadi ratu disunggi-sunggi kawula Ngastina. Beda karo uripmu, selawase kowe mung dadi wong melarat keserakat. Saka gandrungmu karo tembung kautaman nganti bola-bali kowe gampang tak sikara, gampang tak apusi. Wekasan kowe sak sedulurmu mlebu ing alas dadi poporiman mataun-taun gage gagasen. Kaya ngono kuwi sing menang aku apa kowe wong goblok. Monggo sedhela meneh Pandhawa bakal mati tuwa. Banjur kapan leh mung ngrasake kamukten? Untalen kae negara Ngastina. Ngastina bandane wis tak entekne karo sedulur-sedulurku Kurawa. Kowe ngepek Ngastina kari tak tinggali utang-utang negara sing selawase ora bakal bisa kok saur kanthi 7 turunan. Kowe ning Ngastina kari nemu tangise rondo-rondo sing ditinggal mati bojone. Tangise bocah yatim piatu sing ora duwe bapak ibu. Bage pikiran sing menang aku apa kowe Werkudara? Kabeh wong sak jagat padha ngalem karo Werkudara. Kabeh wong sak jagat padha ngalem karo Pandhawa. Sing jare satriya suci ning sejatine Pandhawa kuwi wohe wong selingkuh. Saiki gage pikiran, penang apa kakangmu mbarep sing jenenge Puntadewa kok memper karo Bathara Darma? Merga leh selingkuh ibumu Kunti karo Bathara Darma. Mula anak-anak Puntadewa, ngopo wujudmu? Ngopo wujudmu kok jebles karo Bathara Bayu? Merga le sedeng le selingkuh ibumu Kunti karo Bayu. Mula nggih nutupi kowe reka-reka dipek anak angkat. Ngopo kok Janaka memper Bathara Asmara? Merga le selingkuh Kunti karo Bathara Asmara. Ngopo kok Nakula Sadewa memper karo Dewa Aswanaswin? Merga le bedang ibumu karo Aswanaswin. Cekake Pandhawa dudu wong utama, anak 5 beda bapak, anake lonte turut dalan cangkeme. Werkudara. Sirepen Bramantyamu, Dara. Yayi Duryudana ora bisa mati kalamun to kowe ora mangerteni pengapesane. Pengapesane Duryudana tuduhno mapan ana ngendi? Duryudana bakal mati kalamun bareng lawan katresnane. Katresnane Banawati bojone. Dudu sing mulyake, sing goleke kamukten satengah Yayi Duryudana bisa Anyokrawati ambau denda dudu Banawati dudu bojone nanging patih saka plasa Jenar Yogi Patih Rekyana Arya Sengkuni. Mula bangkene kunarpane Sengkuni ndak kongkon nyimpen ndak kon tunggu si Setyaki gawanen rene sawijekno marang kunarpane Duryudana iki. Ayo